Dek aku penasaran apa ya tenan kowe totolan jajan nyawang kowe sing bakal jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan tak kerang nabi banyu matur nuwun nggih Mas kuwi pancen bener Mas iya tapi mung kari siji jenenge jemblem jemblem ku jemblem super tak eman-eman masih padha ngilang jemblem ku super kabeh wong padha ngiler halo sayang jemblem ku super kabeh wong padha ngiler oh iya siap bar niki ya bar niki alun-alun nganjuk toh alun-alun nganjuk halo ni hao saiki ne aku kepikiran ndek kapan bisa ngicipi jemblemu angen-angen angatkan saka bun-bunan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing mateng telung wulan aku iki sing idam jemblemu saumpama kudu tuku larang ora duwe duit aku wani akal untuk aku ngidam jemblemu jemblem sing endi Mas jemblem sing kuwi dek sing kuwi endi Mas masa ora ngerti dek pancen ra ngerti kaya aja bingungi iya jemblem sing mbok tembel kuwi obat rindu siap bar alun-alun nganjuk ya bar iki nonton alun-alun nganjuk obat rinduku ya pilot darah itu RE King ya terus ada Lilo juga nanti oh iya Lilo gue sayangku buat fans Benny juga ya fans Benny lovers Dek aku penasaran apa ya tenan kowe totolan jajan nyawang aku sing bakal jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan Mas kuwi pancen bener Mas tapi mung kari siji jenenge jemblem jemblem ku jemblem super ambar iman masih padha ngiler jemblem ku super kabeh wong padha ngiler jemblem ku super kabeh wong padha ngiler. Terima kasih Benny lovers, ditunggu ya Lilonya sama Kano. sudah aku mau cepet-cepet ya langsung Bogor terima kasih. Yo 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 ho. aku kepikiran ndek kapan bisa ngicipi jemblemu Bogor Kumadamang angan-angan ngadan saka bun-bunan iso tak pangan sadurunge turu Bayang Kutarjo kaya wong sing mateng telung wulan aku iki sing idam jemblemu saumpama kudu tuku larang ora duwe duit aku wani akal untuk aku ngidam jemblemu
Cemblem sing kuwi Dik. Sing kuwi Palembang wong itu lho. Mosok ora ngerti Dik. Malaysia diri. Kaya aja bingungi. Yo cemblem mbok sing kembel kuwi aku nginam cemblem Dik. Cemblem sing endi? Cemblem sing kuwi Dik. Sing kuwi endi Mas? Mosok gak ngerti Dik. Pancen ra ngerti. Kaya aja bingungi. Yo cemblem mbok sing kembel kuwi